Banteng-banteng. Alah. Mungkin lagi. Iya, iya. Anu, Mas, sing iki streame patenono sih Mas. Lah ngapa? Lah ngapa sih? Alah ditonton wong pirang-pirang. Kene. Boyok. Arep nganti Kak? Anu. Hah? Iki arep posyandu. Arep posyandu? Posyandu. Arep ngapa? Arep mresakne iki. Meriksane lara apa? Awaknya demam. Oh, demam. Iya. Oh. Ini kelihatannya udah 3 hari nggak mau mimik cucu. Sajake awake ora sehat. Iya, Pak. Kenapa kok tidak sehat? Kemarin minum susu, Heeh. terus batuk-batuk, Pak. Kok iso? Oh. Enggak tahu. Minum susu ibu kayak gak batuk-batuk terusan kok. Loh, kudune ki nek minum susu ibu itu akan sehat. Heeh. Pertumbuhannya juga bagus. 4 sehat 5 sempurna. Nah, Iya, karena kemarin bau kok. kok bau? Bau mbakku. Iya tak demam. Soalnya beda. Iya dadak. Yen pucuke. Cuk. Kok ramune tak demam aku e? Cuk. Oh iya, apa ya? Ya iya. Iki rada rene nek betone lho. Saya mau mencet rada rene nek betone lho. Ya ngestoke dawuh. Heeh. Iki mung karek guyon karo para kanca-kanca bintang tamu no. Oh, ngono. Ya Mas Uncek. Mas Uncek sik. Ya, Ayo kanca ning gisik gembira. Halerat-lerat. Ngono wae. Penjane Pak Parno ngrawuhke sinden saka Kebumen utawa Mbak Eka Ngapak. Malam hari ini juga menghadirkan bintang tamu dari Jakarta. Inilah dia, Mas Primus alias Pria Mung Setugel. Makasih. Sugeng dalu, Mas Uncek. Sugeng dalu. Mak Cange, Mbak Limbu. Piye kabare, Le? Alhamdulillah pangestu panjenengan pinaringan sehat. Pripun jenengan? Alhamdulillah waras. Sehat ya waras. Napa nggih? Iya. Napa waras tenan estu jenengan niku? Lho, waras kena iso ndalang iso. Lho, tenagane full. Alah yen sehat kula percaya jenengan sehat. Nglakoke wayang, jogetke wayang, wah ketok semangat nika. Yen warase kula setese sanksi kula.
Lho ora padha sehat karo waras iki. Nggih benten. Nek sehat Yen sehat niku kan sehate jasmani. Hah? Nah, yen waras kuwi urung mesti, kuwi rohanine iki sok urung mesti waras. Oh. Soale jare mbah-mbahku dhisik iki cirine wong ra waras kuwi omongan dhewe disauri dhewe ya sok nangis-nangis dhewe bengok-bengok dhewe. Niku jare mbah kula yen wong ora waras sing ngoten niku. Oh wong gendeng to maksudmu? Nggih. Oh. Lah jenengan wit enten mriki jam pinten niki wau? Jam 09.00. Lah nggih, jenengan omongan kiambak sauri kiambak to? Ya omong dhewe tak sauri dhewe. Lah nggih niku dadi. Pas nangis aku ya nangis dhewe. Lah nggih, niku kan yo ciri-cirine to niku kian. Oh, paham aku. Pripun? Berarti kowe nganggep aku gendeng. Mboten. Mboten sing loke gendeng sinten? Lah nyatane omong dhewe disauri dhewe, guyu dhewe nangis dhewe. Kuwi ciri-cirine wong gendeng. Ora muni ngono. Lah nggih jarene mongko sakmene kae sing ngomong dhewe disauri dhewe wong aku tok. Lah nggih jegene ya ngakoni. Ora perkara ngakoni, aku tak trimo kanthi jembaring dodo. Wong jenenge dalang ki lek diarani wong gendeng ora masalah. Berarti sing gendeng ora mung aku tok. Lho, lah lajeng kowe ya gendeng, ngerti nek dalang gendeng kok mau eloni. Ya. Oh iya ya. Lah nek kula mboten kula kalih jenengan tok berarti. Lah terus? Ha nggih yoga-yoga niki melu gendeng. Lah kok iso? Lah awake dhewe polah ngene kok diiringi, digameli, ditabuhi. Niki ora do gendeng nian. Loh, sindene berarti ya melu gendeng. Enek yoga gendeng, dalang gendeng kok disindeni. Lah nggih. Berarti niki Pak Parno niki sing kagungan hajat niki gendeng. Termasuk nih. Termasuk piye? Kyai bijaksana. Kok iso bijaksana? Lah ngopeni wong gendeng-gendeng niku. Gendang waras wonten. Ngundang wong gendeng-gendeng terus gen waras. Gen waras niku. Alhamdulillah saged pinanggih malih. Heeh. Wah tak kira ki lali lho. Lali piye? 40 tahun nggih mboten pethuk kalih jenengan niku. Wis 40 tahun umurmu lagi piro? Suwe tenan lho mboten Iya, pinanggih kalih jenengan. Iki rejeki saka Gusti Allah sing diparingake kelawan aku kelawan kowe saka panjenengane Pak Parno. Pak Parno. Wong nyatane Pak Parno tak wenehi Gareng Semarang ora kersa. Tak wenehi Mas Percil ya ora kersa. Mboten kersa. Milih Mas Uncek. Oh niku ta. Heeh. Mboten kok bab mboten kersa. Lah piye? Lah kono wis do kepayon dhewe gari aku tok sing ora kepayon kok. Ora. Mboten ta. Ora, Percil iki larang, terus Gareng Semarang ya larang golek sing murah kowe kuwi. Dadi oh alah. Nggih mboten Pak Parno mboten ngrembug bayaran. ora ngrembug ya. Wah, sedakoe sae kok lung pira we dibayar. Sing penting niku pengen sedekah ikhlas. Ya. Nah, iki pikantuk leliru ingkang langkung kathah mulake sedekah ning anak cacat. Nah, jenengan wau gendeng kan kula kan cacat fisik niku wau le. Berarti awake dhewe akeh kekurangane. Akeh kekurangane niku. Aku gendeng kowe cacat. Cacat niku. Cacate apa? Lah kula kan cacat fisik to kian. Ya tangan duwe sikil ya duwe no. Lah nek kan kirang dedeg. Ngadeg pripun pun poloken ngadeg iki lho. Niki pun poloken ngadeg lho. Jan dalu punika lho Pak. Jan iki nek kandang ngene iki ya. Nek kandang piye? Lah niki kupenge pagere. Iya. Penonton pamirsa wonten mriku kan mboten pirsa. Heeh. Lah nggih sing ngerti iki ya gur omongane tok sing krungu. Ketok mboten, Pak? Rene cek rene. Rene pripun? Nang kene mbok menawa ketok. Napa enten? Oh nggih. Pun mriki nggih. Amit sewu lho, Pak. Heeh. Pun ketok dereng, Pak. Pun. Hah? Dereng. Bayo lah terus kayak pripun lho kahanane ngeten kok. Nggih, Pak. Nah, ini ketok. Oke, Pak. Sampun ketok nggih, Pak? Sampun. Monggo, Pak. Anu, plintengipun disiapke, momah plinteng dase. Mboten sak diplinteng, Pak. Jemben kok tak mati ki ambah. Ya ajeng diplinteng. Nggih, madhep rene libuke. Mosok dikei brutu. Oke. Bu, piye kabarmu, Bu? Apik, Mas Uncek. Mas Uncek piye kabare? Ayo alhamdulillah pengestumu, Bu. Ya apik, sehat. Wis entuk gandengan anyar urung? Urung to? Wah, kok tambah mlenuk saiki kowe. Lek saiki wis ketok ning kene iki kowe ngaturne kelawan para pamirsa sedaya.
Nggih. Minangka wakile panjenengane Pak Parno. Ya ngono lho. Oh ngaten. Heeh. Mosok wakile Pak Parno seketugel tok niku lho. Ora masalah, sing penting lak tembunge ngono lho. Oh ngaten. Keiklasane. Nggih, ngaturaken sugeng dalu sedaya para pamirsa, para warga masyarakat wonten ing Ramba. Wah, apal men kuliner rene, Bu? Apal kula ngapalke tulisan niki wau kok. Oh. Takon lek kuliner tanggapan rene. Yen teng Ramba ki tak hitung nembe niki ketoke. Apa ya? Kesupen Aku kok kesupen wis kok. 2 kali sowan rene. Oh ngaten. Heeh. Kula nembe niki Ya. sowan nggih. Sedaya mugi pinaringan sehat nggih Bapak Ibu nggih. Amin. Nah, matur sembah nuwun awet karawan panjenengan panjenipun Bapak Parno sakeluarga mboten saged piwales punapa kajaba mung donga. Mugi dipun ijabah Gusti amal soleh panjenengan pikantuk leliru ingkang langkung kathah. Matur nuwun nggih. Pun kula mandhap nggih. Kosek. Hei aja kene penonton hei aja. Kanggo temanten sekalian. Oh, nggo mantene. Kenapa? Ya kok ndongake no. Kula ndongake manten. Iya. Wong aku ndonga dhewe ra kabul kok ndongake manten. Kowe cok ala mangsa lek ndongane awake dhewe cok ora kabul nek ndongane wong liya dengan tulus ikhlas insyaallah bakal diijabahi karo Gusti Allah. Oh ngaten. Heeh. Syukur pengen Ngerti jenenge mantene ra? ngertos. Sapa? Sing putri menika Mata. Mata. Kok iso mata iki lho? Ainun. Oh iya Ainun. Ainun. Oh lek basa basa Arabe mripat utawa mata Meripat niku Ainun. Wow. Kalian sapa ora lali aku sing kakung. Mas Vicky Puji Kurniawan. Mas Vicky sekalian Mbak Ainun, mugi langgeng anggenipun bebrayan saestu ndadosaken pasangan sing gelem nampa kekurangan siji lan sijine. Dan kagem Mas Vicky selamat berjuang. Berjuang apa? Yuk dalam keluarga niku lho Pak. Oh. Wong lanang iku kudu berjuang. Oh. Kowe lagi anyar wae kaya ya. Wah Allah wis kwelet rono rene. Umur setahun ndek anak siji ora ndek kaya pleroki lho. Ya kowe wis nglakoni kok ya. Genah nglakoni kula. Kowe ndek bojo to? Nggih gadah Uang. asu. Lek ku takon dong rampung. Dereng rampung takoke ketok kece. Ngene lho maksudnya bener uang. Nggih. Kowe lingguh kaya wong ngopi. Anu penak ngeten ana Pak. Aku pekewo lho aku. Ora apa-apa. Ngeten terus ya dikira padasan malan. Padasan piye? Aku jenengan kula turi ngeten. Kok kepekewo. Lah kan ibarate dalang kuwi Gusti Allah katon. Ora Gusti Allah wayang ora kok katon. Lah nggih Gusti Allah katon. Ora masalah kowe sing ngunggahni ya aku kok. Berarti sing perintah ya aku. Ngono lho. Lah nggih. Maksudku iki bojomu iki uang Nggih. biasa kaya sinden-sinden apa ya endek kaya kowe ngono lho. Pitakonku urung rampung. Oh, biasa. Biasa. Kaya sinden-sinden ngene iki. Kados sinden-sinden ngoten nggih melenuk-melenuk ngoten niku kok. Ngantene nggih metuduk ngoten iki ya. Oh. Bodine apa sinden iki sing ndi? Bodine wah semlohai. Kaya sing ndi? Kados sing ana mepek debok niki. Bojoku iki. Niki bojone jenengan. Heeh. Nggih kados wonten niku. Wah, Lah ijolan napa pripun? Sik. Pertanyaane. Pertanyaannya napa? Nah, nek awakmu tak cilik semono. Nggih. Bojomu lak gedhe. Nggih. Ku lek ngayahi wajib sunah rasul iki wujudmu polahmu terus piye? Nggih jenengan mang bayangke lele cemplung kolam renang. Lele kecemplung Kolam. Dadi ya munyer kae terus lho. Nah, goleki bolongan ya munyer kae lho. Dadi ngubengi kolam niku. ning iso. Ya alhamdulillah saged. Berarti iso duwe anak. Gadah Weh, anakmu piro? kalih. Wah, Jane 3 nek siji renek ndase. Mung kalih tok. loro tok. Loro. Wah, berarti iki jantan tenan lanang temenan. Oh, aku ketoke cilik lho, rasanya bung. Wah. Mak pleketis.
Lah iya. Kula sapa jenenge adine Gusti Allah kaya ngono ya. Nah, sing baken menika wong urip ning alam donya diparingi apa wae, apik elek sing penting disyukuri. Kantun awake dhewe menikmati peparinge Gusti Allah. Ngono lho. Kabeh iki mesti bakal indah pada waktunya. Wah, pinter. Anake sapa iki? Anake Pak Parno. Lah ganteng tenan. Kaya Sone gede dadi apa? maling. Mantri. Oh, mantri. Nggih. Mantri apa, Le? Suntik, Bu. Nyuntik sapa? Nyuntik sinden. Ayo. Heeh. Di mana ada kekurangan pasti ada kelebihan. Nah, sing penting awake dhewe yakin, dinikmati hidup lah. Arep kepiye to wong urip ya gur cilik lahir, terus gede, tuwek, mati. Kan mung ngoten tok. Ora iso nikmati kan ya malah rekoso to. Iya. Kaya numpuk donya kuwi awake nganti lara ya ora ditambani. Ora-ora ya malah cilaka ora iso menikmati hasil kerjane. Ya, cerdas tenan kowe. Nggih. Sekolah ta kowe dhisik? Sekolah, Pak. Weh, ning ndi? SKKP. Sekolah kok SKKP? Nggih. Sekolah SKKP ki apa? Sekolah karepe ra karepe. Boten satakok. Tak kira nek apa SMA apa ngono SKKP. Nggih lulusan SMP kok. SMP? Nggih. SMA mung 7 wulan tok ditokke gurune. Lah ngapa? Mergo alasan iki ora iso olahraga, ora iso melu lompat tinggi. Kancane anggere lompat tinggi kula mbrobos metu ngisor. Oh, dadi ditokne karo guru. Terus ditokke. Alasane mung kuwi tok. Ora iso olahraga wis pindah sekolah ae. Bar kuwi kula metu. Metu mboten sekolah. Ning nyatane ora kowe sekolah ora berpendidikan yang tinggi, nyatane kowe iso ngopeni anak bojomu lan mulyakne anak bojomu ya. Amin. Niki adile Gusti Allah. Niki mergo bapak-bapak sedaya para pamirsa sedaya menika mesakne kula ngoten lho. Dadi maringi rezeki. Ora selain mesakne kan awakmu duwe kabisan. Gitu. Ora mung awak tok, Pak. Apa? Ya sak ndas, sak sikil, sak tangan, Pak. Maksudnya kowe kuwi. Jak omong nek angel malah. Angel rasa digarap, Pak. Anu, nembang saiki bawa apa? Bawa Saurunge Mbak Eka Suranti. Bawa napa, Pak? Sakarepmu. Anu sidase mawon nggih. Sidase oke. Katur temanten. Kanggo temanten. Napa anu gegarane wong akrami? Sidase wae. Oh sidase. Heeh. Pamit aku. Pamintaku. Oh diganti to? Kok pamit aku? Engko kleru. Pak Mentahu. Men dikancani karo sindene Pak Kangko ya. Sing pundi? Njaluk anu sapa jenenge kuwi Mbak Wanda. Iki primadona ini duwe Jolaras Indonesia. Mbak Wanda. Ketika duwe Jolaras tampil kok Mbak Wanda enggak ada. Wah, tidak ada yang semangat wiyogo-wiyogo. Ketok lesu wonten. Heeh. Mbak Wanda, ini Mbak Wanda. Sing pundi Mbak Wanda, monggo Wanda aturan jumeneng. Sret. Wan. Oh niku to? Heeh. Wah iya. Jan piyayine kok leh ayu leh. Lah ya jenenge wae Wanda. Wanda kuwi wondo. Heeh. Wondone Wan iki tegese rupawan. ndah. Ndah. Kuwi janda. Ora janda. Urung rabi kok janda. Lah pripun? Wan rupawan. Kene Nduk. Nah. Cek karo Lek Uncek iki. Ambak cilik ning tuwek lho Nduk iki. Lah mboten sah dilokke wis do ngerti. Heeh. Nyates tuwek. Heeh. Jan. Selamat malam Mbak Wan. Nggih, selamat malam Pak Uncek. Pak Lah piye to? Pripun? Boyo apa apa mosok Pak? Lah pripun jenengan yuswane pinten? Aku ki kelahiran 2000 iki. Mosok 2000. 2000. Aduh. Tuwek tak ngaku 2000. Lah nek wis ijek kaya tahun 2000 to Iki kelahiran. kelahiran 79. 79 Mbak, kula kelahirane. Jadi Jenengan kelahiran karo Pak Kangko jek tuwek setahun Pak Kangko. Pak Kangko lak 78. Nggih, berarti nggih sak bapakku lho to, Pak. Apa iya? Nggih. Pakmu ki ya kelahiran 79 to? Nggih. Oh alah. Lah Ya cilik ngene iki bapakmu. Nggih mboten to, Pak. ya gedhe to Pak.
Bibite kaya ngene kok ya. Lah iya. Mbak Wanda, Nggih. asli saking pundi? Saking Ngawi. Oh, saking Ngawi. Nggih. Ngawine pundi? Mboten mesti. Lah dalah. Nyapa? Kok tak saurane niku lho Pak takone ngawine pundi? Mboten mesti. Lah omahe akeh kok. Loh. Oke to, Mbak? Nggih, mboten mesti, Pak. Kok mboten mesti pripun maksudipun pripun? Lah mboten mesti ten Ngawi. Oh, ora mesti ning Ngawi. Berarti domisilite Domisili. do mi si li domisili domisiliti do mi mi si li domisiliti domisiliti. piye to Ki? Lah piye to? do Mi si li domisili lho iso iso aku malah iso. saking ngawine asli Ngawi pundi Mbak? Jogorogo, Pak. Oh Jogorogo. Nggih. Saniki manggen wonten Wonten Solo. oh wonten Solo. Nggih. Tasih kuliah. Alhamdulillah nembe lulus. Oh pun lulus. Alhamdulillah. Napa lulusan napa karawitan pedalangan? Karawitan. Oh karawitan. Nggih. Karawitan. Ya lulus Oke, jurusane ning nggon isi Surakarta kuwi oke. Ana karawitan, ana pedalangan, ana tari Mas Ujak. Oh nggih. Ana seni rupa, ana apa jenenge? Kriya. Nah, anakku aku lak dalang. Nggih. Ya aku duwe anak. Nggih. Iki wis arep lulus saka SMKI. Nah, gandeng aku dalang, aku cita-cita anakku yo pengen dadi dalang. Sokne wis lulus SMKI, tak sekolah ning STSI utawa isi jurusan karawitan. Lho kok Dito, pedalangan terus karawitan niku. Ben dalang ben iso nabung. Weh, ngaten. Dadi iso multimedia ngene iku lho. Multi talenta. Oke niku. Media ki syuting kok nyuting. Nggih niku pokoke niku. Samin. Ya. Statusnya si perawan kok nggih. Alhamdulillah tasik. Cita-cita pengen rabi ki selerane sing kados napa, Mbak? Kriteriane sing kados napa? Ndah. Dalam, Manut Pak. aku golek bojo sing ngene iki gampang dihapusi. Napa nggih? Heeh. Ora enek wis entek. Pabrike wis bangkrut. Awakmu gedhi ngono kuwi ta? Nggih. Rek numpak pit motor, iki numpak ning mburimu. Kaya wong wedok nyangking rangsa. Dadi numpake keke ngarep ngono ya. Kene ngarep. Kowe narepno Suyono. Ayo. Pamintaku. Wah, luar biasa. Wah. Bocleng. Nih Mas, Temanten kekalih. mau ganti cakepane ya. Nggih katur temanten. Iya, Wanda ya apal lagi? Insyaallah. Ayo baca Nanda. Isi ora apal. Nanong. Hatut ngentut. Dodok lungguh. Lungguh. Tansah sesat Reruntungan. Mbok santai wae, rasa grogi lho cedhak aku. Kok terus grogi kata-katane kleru. Grogine ora karo kowe kok. Lah kalih? Ya. Kalih Pak Yon. Ora. Nggih lho Pak, kula grogi saestu. Grogi ngopo? Grogi. Karo sapa? Nggih, enten pokoke. Karo Sendi. Pengrawit niki, kalih pengrawit niki enten. Enten. Oh enten. Enten. Oh. Kae karo kae. Sapa? Niko Ardi. Mboten, Mas Ardi lewat. Ardi lewat. Boy. Oh. Ardi iki tumrape Wanda ora kanggo. Mangkano prasaku lho ganteng dhewe iki Ardi lho. Lewat Ardi. niku. Lewat. Ardi iki keputihan. Wong senengane Werkudara kok. Slideng Kresna kakangku.
Oh senengamu sing ireng-ireng ngono to. Lah, dhek kan putih, pengen Nggih. duwe bojo ireng. Lah, Kersane. anak-anak kaya zebra. Dadi ireng putih ngono. Kaya laweling. Kula weling. Ayo ndak. Wis ayu suarane apik ya, Cek. Lah nggih. Ngrungokne Wandawa bawa awake dhewe sambil udut. Nah, ya. Udut lah kula dereng angsal kok. Ya kok join. Join kalian niku. Heeh no, angger muni ting ngono gentenan. Oh. Tonton cekalan. Cekal contoh cekal. Pripun? Ting. Kene aku. Oh. Nah, kok lek sing ting kowe tak kene kowe. Ya, Oh, jenenge. ngoten. Oke, siap. Ayo ndak. Monggo Mbak Wada. Ing sari. Ing sarina Bet. Wah. Muga-muga ketularan laris. Amin. Bisa udut nggone dalang. Dalang Pak Kangkong. Ting. Gentenan iki jenenge nganggo tata cara tata negara. Oh. Negara Ngalengka. Dadi iki kekancan kuwi gentian. Dadi guyub rukun gen dadi enteng. Heeh. Datan kingga Ting. Lagi arep ngene. Ting. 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 Ting karepmu ora karepmu. Wong guru arep sakepan ya dicangcing-cangcing. Wong kene iki lagi ngakep ora disedot lho. Aku ngeman kowe. Lah pripun? Iki kowe iki cah cilik ora entuk udut. Pak, lah kula ngenteni gedhe sak modare ra udut aku. Apa iya? Lah wong pol sementer kok ngenteni gedhe. Gedhe lagi udut. Ah tangting-tangting ra apa-apa. Wah, udut karo nyawang wong ayu. Walah, wis kaya ra utang kae lho. Wah, umpamane bojoku tak dol tenan ya. Hei. Kok didol piye? Didol suarane. Oh, didol ngoten le. suarane. Suarane kan apik. Nah, Dalem, Mbak. rene ngewangi kowe dilapi Nggih. raine uncek nganti gembroblos kuwi lho. Kula lapane Pak, nyambak. Pak, Ben Wanda. Alah kula Gen lapane jajal nyambak. perhatian delok raine kebak keringet kowe ngono kuwi. Tok rene Thomas Uncak. Alah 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 alah. Gene iki Pak Parnono ya pengen kae. Pengen piye? Ya pengen dilapi Wanda. Heeh. Bayar kok Matur umur delok tok ya. Heeh. Lah nggih. Pun, Mbak. Keringete ora kene tok. Lah kan di Kene barang ya keringeten lho. Nah, iya. ya penak. Dodo niki le, dodo. Dodo. Ayo. Lamun adoh cakete Udut meneh. Mumpung etuk kok. Kula entekke to, Pak, bagian Ya, ketularan entekno. larise ngono lho. Entekno. Lah kuwi mung semene kok ya. Wong dalang kondang, dalang laris barang kok. Ora kok tegesan ya di iri-iriki. ati Bunder. Ya bener, duleket. Nanang. yen cedhak tansah mulat sida asih Apa? Ngopo? Perasaan kok ora penak. Ngapa ta? Tibake gur ngrayah roh kok sak ler. Hah? Kuwi
kelangan rokok pirang-pirang ler. Ngapa to? Lah rokokku diderke yoga kono. Jan ra cetha tenan. Ya ngene iki yen wong murka ki ya ngene iki. Heeh. Dadi iki pokoke disyukuri peparinge Gusti Allah. Nek bab sing elek ya entuke luwih elek. Luwih elek. Mula nek wong sedekah sithik kuwi bakale entuke ya pirang-pirang. Kaya Pak Parno kuwi. Yen ikhlas niku bakale entuk akeh. Heeh. Yen ra ikhlas ku ya padha wae mesti ya bakal kelangan ngene iki. Oh alah lah, kula balekke Pak. Ayo. Pindho mimi. Apik suara apik ya Ndak, suarane Ndak ya. Sae, Pak. Heeh, sae. Matur nuwun. Lan mintuna Ambakmu sak tremos suarane apik. ora apa-apa, tremos-tremos lho wong. Luwung apa? Penting urip. Iya. Penting komplit ngono lho. Tremos wis dienggo isi banyu ora anget ngono. Kene kan iso ngangeti. Kuwi omong gembranggang itu kuwi. Perkara rokokmu ilang rasa mok getune dijole karo Pak Parno kok. Mah jol, mah. Moh piye? Jolit rokok, wah marai dutut ning lambe momrotno ning Pak Yon. Ngapa ta? Lah 76 76. dom 76 niku. Dom 76 ya apa? Jarum 76 iki. Pramomrot ning lambe niku. Kan ngemut niku. Ya. Monggo, Pak. Ayo bareng nimas ana tepi wajib. Sing buka kowe sing nutup ya kowe. Lah kula niku biasane mau buka tok, Pak. Mboten tau nutup. Biasane sing nutup wong wedok. Oh. Pripun to jenengan? Slowen dek. Sito asih Nduk dah. Aku, kuwi ta? Nggih, kula tak mandhap nggih. Ya. Medhuk dhewe. Mboten asal. Bayus. Ora ketok masalah komburi. Sewengi utuh enten mriki terus niki. Iya. Lah panas. Oke, manut. Mangga. Aku kang setya setuju
Ya, mengko Tibogong ditibake dangdut ganti Mbak Eka Kebumen. Wah, ya. Ya. Mugi antuk berkahe ngadi. Tansah Mbak Eka Suranti. Aku kang setya satuhu wis biyen nganti saiki Andika pangayomanku dhewe ora marem ngejak iki. Ayo digendong medun. Ayo, Dek. Aku tak Ngono lho. Ngene. Wah, iso liwat ngono. Lah Pak, kula tak mandhap mau ki ambak to, Pak. Kalau Kula mandhap ki ambak tak golekne vitamin kok digendong Cahayu kok. Kene. Engko mbok banting. Ora, kene iki anu hati ping kok banting-banting. Alah. Mbok kene lagi. Walah. Iya. Anu, Mas, sing iki streame patenono sih ta, Mas? Lah ngopo? Lah ngapa sih? Alah ditonton wong pirang-pirang. Kene. Boyok. Arep nganti Kak? Anu. Hah? Iki arep posyandu. Arep posyandu? Posyandu. Arep ngopo? Arep mresakne iki. Meriksane lara apa? Awaknya demam. Oh, demam. Iya. Oh. Ini kelihatannya udah 3 hari nggak mau mimik cucu. Sajake awake ora sehat. Iya, Pak. Kenapa kok tidak sehat? Kemarin minum susu, Heeh. terus batuk-batuk, Pak. Kok iso? Enggak tahu. Minum susu ibu kayak gak batuk-batuk terusan kok. Kudune ki nek minum susu ibu itu akan sehat. Heeh. Pertumbuhannya juga bagus. 4 sehat 5 sempurna. Nah, Ya karena kemarin bau kok bau? bau mbakku. Jambak kok. Aku begak aku ke kaban gitu. Kok kamban? Ke kaban ke orang. Aduh, anget-anget ki apa ki? Halah, kaya ngompol. Alah. Ngompol ora. Teles iki. Aku gak ngompol. Lah iki teles iki. Kok gak ke ibu dewe. Masa telesnya tekan kono. Teles kok neng kene. Mas, maaf ini streamingnya aman nggak? Aman. Kalau misalkan seluruh badan, ini kelihatan nggak? Nah, setengah badan? Aman. Aman wong profesional kok. Ora tak kira Syuting di Jolaras Indonesia. Kuatirku, nek Iya. setengah badan kene. Seliraimu ra keton. Katon. Lah iya ora keton. Ketok santai Lah wae. mong samarku nek arep madhep ngene lah ya pas.
Pas piye? Iya. Ya kowe rasa madhep Ayo rene. ndak nembang. Aku rasa madhep rono. Madhepe rene. Aku ya madhep rono ngono ae lho. Lah terus kok malah kurung-kurang. Nggih, lagi karepmu ya to. Siap, gerak. Balik kanan, gerak. Adalah. Apa iki? Sikilmu. Sobrok. Iya, balik kanan kene sih. Cok depan, drop. Siapa nih dhewe? Nglebu mana. Mlebu lho mboten. Nanti lebokne lagune iki lho Mas. Ayo ndak lebokke, ndak lebokke. Aku ora iso nglebokne kok. Wingi tak lebokke mesleno kok. Lah wong ora ana sing dilebokne kowe iki endi? Wingi lagune wingi lho kleru. Lah aku nglebokke. Iya. Mugiantuk Berkah ing wiji. Mas Unsa, Nggih. Mbak Eka itu sudah lama di Solo ning asline bocah ngapak saka Kebumen. Asline ngapak. Asline ngapak. Mbak Eka Suranti. Kok Bisa ora jagongan cara ngapak karo Mbak Eka? nggih boten saged to, Pak? Bisa ora teyeng? Lah dagelan kudune iki teyeng. Oh, dagelan ki menungso kon teyeng ki rumasane apa wesi to? Teyeng itu bisa. Oh, teyeng ki berarti bisa. Bisa karena itu desa mawa cara negara mawa tata. Dadi bahasane nggone nyong ki ngapak nganggo A nek Solo nganggo O. Oh, Contone. contone. Nggone nyong sega kene. Sego. Nek nggone nyong pirang kene. Piro? Nek nggone nyong aja kene iki. Aja. Nek nggone nyong kontal kene iki. Kon. Terus Lah jarene nganggo O. iya dengan kontal kuwi terus nopo, Pak? Kanggo kontal niku lho. Yen aja aja. Yen kontal Mencolot. kontal nek mencolot to. Mencolot beda, nek mencolot mah wing ngono iki mencolot. Mencolot to napa? Mencolot Yen ki kontal kuwi yen kene leleken. keleleken iya, ora kok keleleken. Kontal. Leleken rawe. Keleleken. Bacut kontal. Mbak Eka ucapan terima kasih untuk Pak Parno dan keluarga. Inggih kagem Pak Parno sekeluarga matur nembah nuwun niki nyuwun pangapunten derek pados sandang baduk nggih Pak teng mriki. Sandang pangan. Sandang baduk ki nang gone nyong. Wis diomongi bahasane dewek-dewek kok. Oh iya, bahasane Kanggo- dewek-dewek kok ya. Lah iya, Iya. terus kanggo pengantene loro-lorone muga-muga bahagia. Bahagia. Dadi jodoh donya akhirat. Amin. Cepet diparingi momongan. Amin. Amin. Putra putri sami mawon ingkang baken putra putri ingkang soleh ugi solehah. Solekah. Kowe ya duwe anak cek. Wis diomongke mau duwe lho. Lah nek bojo duwe anak duwe. Ya duwe no, masa ndek anak ra ndek bojo. Maksudnya tekan Kaya gone ngono. kaya Tekan kowe, gone. kaya kowe. Piye? Ndek anak ra ndek bojo. Aku ya gumun lho. Piye? Wong ayu-ayune yang ngene kaya sing lanang tegone migat ki mripate pokira. Minggat mbahmu kuwi jenenge dipanggil sing kuwasa ngono lho cek. Oh sing keri. Oh sing keri to. Sing kari sing ndi? Kene ben keton saribet ngono lho. Ya. Ngene iki pas nggih. Pas, lek ngono pas. Pat, kowe kaya sombong era. Kok sambung piye? Kentole dikeke kene lho. Lah kene ndi? Kentol ki ya ngisor kok kene dhuwur. Kentol iki ki lengen. Oh lengen ta? Lengen. Wah sak kentolku kok. Lah piye kok sajake ora nyakep tanganmu? Gak cukup. Kayak kene sing nyakep aku kene. Wah, Pak Parno. Wah, Piye? Pak Kangkok. Wow. Ngopo?
ngene sih. Ngene. Kayak Pak Kangkong ngono ki karo nyambi obong-obong congor ki lho. Lah kayak rokoke jingasu. Obong-obong congor piye to? Obong-obong congor ki. Udut. Wah, udut. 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 Rokoke apa? Jingasu. Jisamsu. Jisamsu. Ganti jenenge. Iso jingasu yo. Ganti. Ganti piye jenenge ya kuwi kok ya. Iso jingasu. Niki kadewan menapa? Nembang no. Gandeng awakmu ki asli saka Kebumen ngaturke lagu-lagu sing cara Banyumasan. Banyumasan. Ning aku njaluk dibawani sike. Oh nggih. Pak anu mau kan Dek sapa sing kok ngawi? Wanda. Dek Wanda mau yo ngawinan. Saiki aku Banyumasan. Banyumasan. Ya. Orang ngadeg to, Mbak we? Lho, iki aku ki menghormati kowe lho, Cek. Sik didramake ya Sak, anu Kak. Pripun? Kowe Raden Harya Werkudara. nggih. Lah, sing dadi Werkudara uncek. Lah. Enenge kuwi kok. Werkudarane kok kaya kiye lah. Halah iki dianggep bae lagi ari-arine Werkudara ngono lho. Ari-ari yo kapiken. Ya, dapuk Werkudara, Cek. Ya. Nggih. Raden Arya Werkudara. Wah, iso gede suarane. Ireng lakangmu. Jliteng kakangku. Kleru. Apa? Sliteng kakangku. Begagah, Werkudara ki begagah. Kurang amba. Maning, amba maning. Kurang. Kurang. Iki wis pol. Nyata lamun satria Jodipati kukune teneng bleguk. Kuku lagi? Lah ya kuku. Kuku apa jenenge? Kuku kacamata. Pancanaka. Iya, kuwi karepku. Lah kukune kok ngor siji, kudune loro. Nah, sijine. Sing sijine tugel. Kowe kok gobios to? Kok ora nggo salin? Ora. Nggawa iki mana digawane kok. Ora, rokokku nek mbok udan nang kono kabeh to, Cak. Kene lho. Ketika lah mau kat ngompol lho disalin kok nek masuk angin ki lho. Ketika mau ngompol ki lho mendak masuk angin karo diganti kathoke. Werkudara iki. Werkudara ketok diadane. Lah kertu simbar dada. Dadane ketokne no. Lah jar awakmu kaya ngopo? Klambine dibuka. Buka. Mau ngompol ndak masuk angin kok malah tekan omah. Dadi gawe. Alah. Cepet. Sopo tapane? Ganti kathok ki lho teles kebes ngono kuwi mau ngompol ning kene kok lho. Aku ora rangkepan yu jangkrik. Gak. Wah. Iki lho. Iki lho. Mulane dinggone rangkepan ngene iki kok nek dadi itunya joninya itu masuk angin kan bahaya. Iki wis rasa dinggo. Hah? Iki ae dinggo. Piye? Wis iki ae. Gajah e. Iki apa iki? Gajah. Gajah teralene kak mungil. Ya kan anak-anak. Ya anak-anak, masa anak-anak gue blangkon ini. Anak gajah. Walah, golek pangan sak emplokan kok direwangi. Ngono kok bojone kok lu mangan kayane lho. Lah iya to. Isa kaya anu ki lho, mainan sing angkrok apa bagian jenenge? Yo angkrok jenenge Ya ya lah ya angkrok. coba tangane. Aduh.
mainan, mainan, mainan. Jaipang, jaipang, ya, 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 ya. Nduk, nduk, ya, ya, ya. Nduk, nduk, ya, ya, ya. Nduk, nduk. Gadek wong. Ngapa? Kenapa-napa? Jare traine iso muni kuwi. Niki to? Ah. Masa Saged. muni? Jajal, ndelok. Kapek men. Pucuke lho, kok Iya. kleru kok. Iya tak temu. Soale beda. Iya jajal. Yen pucuke. Pucuke. Pucuk. Kok ramune tak demu aku e? Cok. Oh iya, apa ya? Ya iya. Iki rada rene nek betone lho. Bener Saya mau mencet rada rene nek betone lho. Gadek wong simbara dadak. Kuwi ngopo kuwi ngono kuwi? Simbar dadak. Terus piye? Yo ngene kok. Udah ulap-ulap piye? Iki dodo, Pak. Pak Yon iki dodo, Pak. Endi? Iki dodo. Dikira brutu iki. Jalune sampur ning buduwi. Ndang, rano Dedek, ya Dek. Nggih, Bu. Apa? Sampur. Sampur. Yen ngendika gereng-gereng pindah Bu, aja tepok ta? guntur. Cungpe pengen mencet kelalemu. Sawa. Cungpe. Gak. Ndang kono penasaran iki lho. Aku dhewe wis pernah didemok iku yo. Lah ngapa? Ora diculculke ngembok. Jajal, jajal. Mah. Sora. Wow. Kowe iki aja ngelani kancane to. Wong kancane iki ya penasaran kok. Mah, wetengku senep nah kok. Wah, sampure. Isih. Kuwi terus go piye kuwi? Digo jiret gulungmu. Dasar satria prawira Rama. Haling. Eling kula eling. Ya. Gunungane Senopati. Ayo Nak. Woi.
biasa. Selain suarane yo becik, Mbak Eka jogetane yo apik walaupun sudah kebanyakan lemak. Lah yo ning wah Trengginas so pancen yo asale saka kono Jak. Saking Tur iki Banyumas. turune Mbak Eka, anake Mbak Eka ki yo dadi sinden. Oh. Bengi iki yo tanggapan utawa piye? Ndalah piyene yo karo anakku malah. Lagi bapake karo mbokane. Anake karo anak. Dadi isih sambungan seduluran. Iya. Yo ganti usul karo Bu Dewi karo Mbak Retno karo Nduk Prima. Ya ana pamundhut. Oh, ngono ya. Iki mau cara Banyuwangen wis, ya ganti cara Sragen. Ayo Mbak Eka rasa lungguh ning ngono ae. Ayo. Assalamualaikum Pak Kangko, kula dodo Gebang Nyulagon ninggal katresnan. Lah iki garap cara Sragenan nggih. Assalamualaikum Pak Kangko, nggih. Mbah Geng saking Pilang Bangu, Girirejo Bagor. Nyimak dalu menika, salam ngagem Mas Uncek Sanusi. Nggih, Waalaikumsalam. Ugi menika saking Mas Tulus Warung Tombo Luwih Cikarang. Ugi nyuwun Sragenan mumung manggone ning nggon Sragen. Oh, ngono Mas Ngadinu Pondok Ungu. Nah, sugeng dalu Mas Kangko. Nggih, monitor ngebyar sampai pagi, matur sembah nuwun. Nggih. Niki wau kancaku sekolah nggih WA. WA piye? Kanca SD. Piye? Ngersake lelagone Lintang Asmara. Nah, sangka Mas Nugroho. Ya. Iki kanca SD. Oke. Kulino tak ladaki dhisik. Wah. Kowe iki cah cilik kok ngladaki wong gerang. Gratis lho dhisik. Ya. Ninggal katresnan Mas Uncak. Nggih. Wong perkara Lintang Asmara iso diaturke di sesen goro-goro. Oke, siap-siap. Nah, Oke, ya. monggo. Monggo digarapnya Sragenan para kanca. Oh, ngono ninggal katresnan. Mbak Cumpe, Bu Dwi Kurniawati, Nduk Primang lawan Eka Suranti. Wah, ya, ayo. Salam muga Mas Uncak kanggo Mas Tarno Tania Jaya. Oke. Salam Rahayu, salam budaya Mas Tarno.
Sarah, terima kasih. Nuwun. Mbak Eka Mas Unceng kok sambung gara-gara. Nggih, siap. Meski kudu eling sajroning urip. Tansah kudu eling aja ati opo eling tapi uripe sadyan iki sepi saka sing sarwa prasaja. Sekarang kadung oh